Srumawahyut Sang Yaksendra Kararupa mangesas kadi angin pangsempal kaprapal selo-selo kaplesan sato lumayu angungsi kagiat kagodo kang jaga-jaga bumi wahai para pengikut-pengikut setiaku dari penguasa alam kegelapan, engkau sang penjaga waktu Batara Kala. Latala hamba menghadap tuanku dan engkau pemimpin bangsa setan dedemitan Batari Durga. Hamba tuanku, beberapa waktu ini ada yang mencoba untuk membongkar sistem yang sudah aku rancang sedemikian rupa untuk melanggengkan kekuasaanku dan terwujudnya sebuah cita-cita besar, yaitu diakui sebagai Tuhan di dunia ini. Siapakah gerangan manusia itu, wahai tuanku Batara Guru? Tak lain dan tak bukan saudaraku sendiri. Hamba sudah bisa menebak tuanku, dia pasti orang Karangkadempel yang dulu pernah diberhentikan alias dipecat dari golongan bangsa Kadewatan, Kakang Semar Badranaya. Benar. Untuk itu aku mandatkan dan aku tugaskan engkau, wahai Durga, buat kekacauan di wilayah Karangkadempel. Provokasi mereka, menyusuplah ke wilayah itu, pengaruhi generasi muda untuk merusak mental mereka, buat mereka mengkonsumsi minuman keras dan narkotika, seret mereka pada tindak asusila dan perzinahan, adu domba warga sekitar dengan perbedaan pendapat, perbedaan suku, perbedaan agama, supaya memecah konsentrasi Semar dalam melaksanakan misinya, membongkar semua rencanaku, biar Semar tahu seberapa kuatnya Batara Guru. Daulat tuanku, perintah tuanku akan hamba laksanakan dengan baik. Dan engkau, wahai Batara Kala, jika engkau ingin lebih sakti mandraguna, ada satu syarat yang harus kau kerjakan.
hamba mendengarkan dengan seksama Tuanku Batara Guru. Minumlah darah Semar sampai habis, makan dagingnya hingga tak tersisa, dan tulang belulang Semar buatlah rangkaian yang menyerupai singgasana untukmu. Di sanalah engkau akan mendapatkan kesaktian yang abadi. Wah. Sumangka Anggrosro sasumbalendu bumi gonjeng kumalutuk kuntur katuk daulat tuanku, hamba mohon restu akan segera membunuh Semar Badranaya. Akan ku minum darahnya sampai habis, akan ku makan dagingnya hingga tak bersisa, dan tulang belulang Semar akan ku buat rangkaian yang menyerupai singgasana. Tapi ingatlah, jika rencana ini berhasil, maka kalian berdua akan mendapatkan kedudukan tinggi di parlemen Kadewatan. Namun ingat konsekuensinya, jika tidak berhasil dan rencana ini terbongkar, maka terima akibatnya. Jabatanmu akan hilang, anak keturunanmu semua akan aku binasakan. Dengarkan itu baik-baik, wahai para penguasa kegelapan pengikut setiaku. Leng-leng indriya mangu-mangu mengungkung kanduan rimang lelena tanpa kanin pun yen tan mutusa sandyah panon Cinawi sang Panon Cinawi hamba berdua mohon undur diri dan mohon restu paduka Tuanku Batara Guru. Aku kalungi Sonya Puspita, berangkatlah dengan gagah, pulanglah dengan membawa kemenangan, wahai abdi setiaku. Bela negara
Puspita lampah sesanti jaya sukongepun naketa tansah digdaya rawiran tasmalah maju.
Ayo, wahai para setan dedemitan dan para raksasa, kita berangkat ke Karangka Dempel membumi hanguskan desa Karangka Bolotan. Ayo berangkat.
Nah, uwi budek ada uwi long-longing driya mangu mangung kong kandhuman rimang lelena tanpa kandhen perginjang pak pong kali jodhe adi guru sing gawe wahai engkau dewa pencabut nyawa Bathara Yamadipati hamba paman Bathara Narada sebuah sistem yang baik akan memaksa orang jahat untuk menjadi baik. Namun ingatlah wahai Bathara Yama, sebuah sistem yang jahat akan memaksa orang yang baik untuk bertindak kejahatan. Apakah gerangan maksud dari perkataan Paman Tukulun Narada? Lihatlah Bathara Kala dan Bathari Durga. Dulu mereka adalah dewa dan dewi yang baik hati, namun mereka terjebak dalam kelalaian sebuah sistem yang jahat hingga memaksa mereka untuk berbuat jahat. Lalu sekarang kemanakah mereka akan melangkah Paman? Mereka bersekongkol untuk menggempur Karangkadempel dan membinasakan Kakang Lurah Semar Badranaya.
rinangkul kinempit kempit kesangretnaning bawana biadab. Izinkan hamba bergegas membantu Kiai Semar Badranaya. Tunggulah dulu, jangan tergesa-gesa engkau malik dari pelak ke selendro tanpa konfirmasi dari ulun kok kalian bergerak sendiri. Jangan tergesa-gesa wahai dewa pencabut nyawa. Paman, kalau tidak segera dibantu, hari ini bisa menjadi akhir dari hidup ayahanda Kiai Semar Badranaya. Dengarkan dulu Yamadipati, ranting yang rapuh belum tentu akan patah dari batangnya. Daun yang kering belum tentu segera gugur dari tangkainya. Jangan mendahului kehendak dari Hyang Agung. Tetapi paman, sabarlah sebentar. Dengarkan ucapan pamanmu ini. Kejahatan yang terorganisasi secara baik akan mengalahkan kebenaran yang tidak terorganisasi. Jika engkau tergesa-gesa melangkah tanpa arah, walau di jalan yang benar memerangi kejahatan, dipastikan engkau tetap akan kalah. Lalu harus bagaimana paman? Kita harus segera mencari jalan pintas mendahului langkah mereka. Kita harus meminta petunjuk dari Kakang Semar. Dan ingat, segala resiko yang akan menimpa kita harus siap. Jangan biarkan Kiai Semar berjuang sendiri dalam menghadapi gempuran kebiadaban elit kadewatan. Karena kebenaran tanpa dukungan akan dianggap sebuah kebohongan, tapi kebohongan yang didukung orang banyak bisa jadi dianggap sebuah kebenaran. Ini sangat berbahaya. Lihatlah Batara Guru, demi terlihat benar dia kesana kemari mencari kawan, diajak bersekutu dan mencari pembenaran agar dianggap benar hanya demi langgengnya sebuah kekuasaan. Hamba pikir-pikir, apakah tidak terlalu berbahaya paman? Lawan kita adalah dewa penguasa kadewata. Wahai Yamadipati, kejahatan akan semakin merajalela ketika orang baik akan berdiam diri dan membiarkan terjadi. Ingatlah Yamadipati, membiarkan kejahatan merajalela adalah bagian dari sikap kejahatan itu sendiri. Wahai Yamadipati, Cumangkahang rasa sumbar Lindo bumi konjeng kumalutuk kuntur ketuk lumembak penyu kumambang. Jikalau begitu, hamba mengikuti perintah Paman Batara Narada. Ayo segera mencari jalan yang lebih rampas untuk lebih cepat menghadap Kakang Semar. Daulat Paman Narada.
Setya Budya Satya Budya Panakasih Durhangkara Panjang Punjung Gemari Paklosi Nawi Kerto lan Raharjo ing Nuswantara nyata jarutan jape apan gedhe ombore murasa dan pangan dirgahayu jarwa tirata tirta wijiling akasa nyenyuna panjang punjung gemar paklosi nawi kerto lan raharjo ing Nuswantara nyata jarutan jape apan gedhe ombore murasa dan pangan dirgahayu jarwa wreksa reksa lajeng kang wisma dadi pusakaning bangsa panjang punjung gemari paklosi nawi
Jang punjung kemari paloh jinawi karta lan rarja ing nuswantara kata jero tancepe apan gede abere murasan kepengen dirgahayu. Saweng nyo sasat sekar sinuji Semuris dalam ya ini ada perubahan yang mendadak. Iki jadi perubahan ini mandat dari Pak Lurah apa mandat dari Pak Lurah. Jarine nganggo bahasa Indonesia kok ikut berubah nganggo basa Jawa. Sing bener iki ndi kok kadung tak rubah basa Jawa enek sing ramu. Ini tulis aku tak menyampaikan pesan-pesan penting kanggo doro-doroku Pandhawa iki kangge
supaya bisa dimengerti baik dari semua elemen masyarakat. Kakang Semar, berkenankanlah aku melontarkan pertanyaan kepada kalian. Tidak semua pertanyaan harus dijawab, karena orang bertanya itu ada beberapa faktor. Bertanya karena tidak tahu, bertanya karena mencari kecocokan, bertanya karena ingin menguji, bertanya karena ingin menjatuhkan, bertanya karena ingin berdendam. Yo, kakak. Soko pilot bukan sekatan kan mus tidak direngake soko talinan panjenengan ingkang kebak marang tembung ingkang sakelangkung lungit lan lungit ora saged manungsa jamak lumrahe tak bisa mangerti marang apa kang sinambi dening pitutur biasa. Dianggep aku ki ora iso nganggo sastra. Mungkin ora, mungkin karo ora iso. Sinuwun Prabu. Panjenengan menika minangka dados nalendra ingkang kondang kaonang-onang, minangka dados nalendra ingkang bangkit angrakit marang bau sastra ngantos kawasisan panjenengan menika kondang ing jagat raya kang gemelar paduka gadhahi tetenger inggih menika sang guna tali krama. Maknanipun kecakapan dalam merangkai sastra untuk mempersatukan. Engkau adalah raja yang pandai dalam diplomasi. Akankah itu sulit bagi Pak Baginda menelaah semuanya? Kakang Semar kondang minangka dadi sesebutane wong samar kang berdiri kebak marang misteri ojo maneh saklamane yen Puntadewa Nadyanto dewa ingkang ijwantah mestine ora bakal kuwawa jawab marang algoritma kakang. Sampeyan itu pancen jago diplomasi nek nganti kula iku kalah rembug kali jenengan saged kepelintir Gus. Kakang. Apa pitakonku iki mengko bakal balik marang panjenengan iki. Nggih, mestinipun. Ingkang baku pitakenan dika menika lair krusing batos panjenengan menika kepengin mangertos. Kakang. Apa to dasare kakang? Anggodok marang rasane para Pandhawa kang tegakake karang kabudayaan. Pentas wae panjenengan isuk kaya dilebet jroning kala. Wewayangan Kakang Semar tansah dipampil ana ing panjenenganing netran. Kanthi kaya-kaya jumantah sepisan temeka ana ing karang kabulutan iki kakang. Apa to darunane dene si Kakang Semar Bondroyo anduwa marang praptane para Pandhawa iki. Ngeten.
do duweni rasa pamrasa napa boten? Tapi anggone ndika para momongan kula Pandhawa menika ngasta pusaraning adil wonten ing negari Ngamarta. Pancen tata gelar Kalamunta Sinawang jroning netra Waloka. Negara Ngamarta menika panjenipun tentrem nanging sejatine kurang ayem. Pancen negara Ngamarta menika ketingalipun tentrem nanging sejatosipun wonten rasa citrim sajroning penggalih para kawula negara Ngamarta. Pancen negara Ngastina menika ketingalipun ageng nanging kirang agung. Negara Ngastina menika ketingalipun ayom nanging kirang iyom nggih Den. Bonggang kang tanah merlokno munggo mukering uripe lan triprakara werya harta triwinasis kalamun kongsi sepi saka wilangan tetalu Kakang Semar apa to darunane Kakang Semar ngendika kang nangkono Kalamunta ndak dulu sapa pamawase kawruh Pranata Praja kang wis Pandhawa sinau rikala rumpun rumangsa panjenengan senanggone Pranata Praja iki wis manut marang angger lan paugeраning satriya kang wis tinulis marang Weda Suci Kakang. Nanging apa boya kang dadi penggalih Kakang Semar dene mastane negara Ngamarta katone tentrem nanging sejatine disiplin. Katone ageng nanging datang agung Kakang. Ngaten iki. Anggen jenengan dika menika Pranata Praja menika pancen sampun leres. Tata gelar pambangunanipun negara menika pancen leres nanging wonten bab-bab ingkang dereng dika lampahi. Inggih menika paduka menika kirang dhateng angendelaken miwah nandur marang rasa pangrasa marang tumrap kawula negara Ngamarta. Rumaos kula sedaya para kawula wonten negara Ngamarta menika kirang darbeni rasa andarbeni kirang darbeni rasa marang ingkang kedah melu hangrungkepi tulat sarira hangrasa wangi. Wontenipun para kawula negara Ngastina menika namung anut bluyuk ning boten ngerti rembug. Rasa melu handarbeni sampun tipis. Boten ngrumangsani yen to negara Ngamarta utawi tanah kelairanipun para kawula menika sami mawon wonten asrane para sedaya kawula. Boten namung darbene para panguwasa wonten negara Ngamarta. Kados rasa handarbeni niku pun boten wonten. Wontenipun
sedaya sampun jebek. Negara ajeng maju ya ngono, mundur ya ngono. Sing penting aku iso entuk pangan lan ngopeni marang keluarga. Lajeng ngrasa melu hantu tepi jaga negara tata raharja menika boten namung tugasipun utawi boten namung tanggung jawabipun para satriya negari. Bebasanipun nalika Pandhawa menika damel utawi mbangun tembok ingkang inggil. Sak rasa-rasanipun tembok langkung rasa angger sendok. Tegesipun menapa? Pager tembok itu saged dipubuhaken. Nanging yen to pager sendok. Tegesipun bangun rasa lan rasa naleni rasane para kawula. Supados tresnani marang mutah getihipun. Supados melu darbene rasa njaga katentremaning negara Ngamarta. Darbene kewajiban melu hangkepi niku ingkang baku. Yen lajeng nulat sarira Hangrasawati. Sakmenika niku sampun kathah tiyang ingkang boten saged mulat dhateng sariranipun piyambak. Tegesipun introspeksi diri niku sampun boten enten. Entene namung rumangsa iso. Aku sing luwih pantes, aku sing iso. Kae iki ora iso apa-apa kok dadi pengarep. Kudune iki aku sing dadi pengarep. Wontenipun namung wonten iku. Do peminter buku karepe dhewe-dhewe. Hangrasawani tegesipun rasa ngrumangsani wani marang diri pribadine. Aku iki duwe kagungan apa ingkang bisa tak ujokake kanggo kemajuane negara. Iku nggih sampun tipis, Den. Mulanipun ndara kula Pandhawa kula eret-eret supados rawuh wonten ing Karangkabolotan mriki sebab dinten samangke kula bakal damel pancatan kangge dandani tatanan ingkang bakal tumuju marang karuksakan menika. Kanthi menapa? Kanthi kula pancatan bakal bangun desa. Kakang Semar bakal bangun desa. Apa sing kudu tak bangun kakang? Pangrosane kutha dewa desa kairi negara Ngamarta iki wewangunane wis patut. Pambangunane ya wis maju dadak. Iku ampun salah apa? Bangun desa, bangun sampun ngarani desa menika saking aksara Dewanagari utawi saking basa Sanskerta. Perdinipun tanah kelahiran. Semar bakal bangun desa tegesipun bangun rasane para kawula wonten ing negara Ngamarta. Tresnani marang bumi wutah getihipun supados cinta terhadap tanah air, supados nrestani marang bumi wutah getih, supados ing mangkenipun rasa melu ndarbeni wajib hangrungkepi mulat sarira Hangrasawani menika saged tinanem sajroning kalbu sedaya kawula saindhenging negara Ngamarta satemah. Pembangunan negara Ngamarta saged majeng gemah ripah roh jinawi karta tata raharja, Den. Kakyatri sangkapirangu rinangkul kinampet kempet sangretnaning bawana ya gitu kang walangati
sing gedhe pangapuramu Kakang. Para Pandhawa rada katalumpen Kakang. Anane amung bangun tata lair ora menggalihake tata batin para kawula saindenging negara Ngamarta layak to layak Kakang. Rasa tresna marang mutah getih para kawula katon tipis rumangsa melu handar beni kaya-kaya wis ora ana melu hangrung kepi kaya-kaya wis ilang saka rasane negara para kawula negara Ngamarta Kakang. Ha inggih mila ngeten nggih Den. Kula suwun gandeng kula menika bakal bangun marang rasane para kawula wonten negara Ngamarta. Kula nyuwun Ndara Puntadewa kalih Ndara Nakula lan Sadewa manjing jroning sanggar pamujan. Kula nyuwun bantuan donga sampeyan-sampeyan niku nyuwun dhateng Gusti Kang Akarya Jagat napa ingkang bakal kula kersakaken bantu marang pembangunaning ndara-ndara kula para satriya-satriya Pandhawa menika saged dipun keparengaken dhateng Dat Kang Murawing Dat. Lajeng kula suwun naminipun tiyang menika antawisipun seneng lan boten seneng niku kathah ingkang boten remen. Gegayuhan apik niku mesti kathah sandung sesandunganipun, kathah sesrimpetanipun. Mula kula nyuwun Ndara kula Werkudara kalih Janaka bantu kula. Wah. Iya. Yai Semar Werkudara saguh sabaya bukti sabaya pati belani marang apa kang ndok karepake. Nggih menawi mekaten niki mengke sekedap melih wonten dayoh Ndara kula Puntadewa Ndara kula kembar kemanian kula aturi manjing jroning sanggar pamujan nyuwun dhateng Gusti Kang Akarya Jagat Den. Iya Kakang Semar aku njaluk pamit lan njaluk pangestumu bakal manjing jroning sanggar pamujan Kakang. Laksitaning Janatama
ujaring paniti sastra warah asung pepeling ing jaman keneng musibat wong ambek jatmi kokontit mangkono yen niteni Pitau pami tuhu pawarta loloworo Latalah bojleng iblis laknat podo cek-cekan Semar aku sing teko Semar aku Bathara Kala sing teko mrene ora pangling iki kaya Bathara Kala dengaren kowe wani ndangkar karo aku ya pancen tak temoho pangertiya Semar dina iki aku mrene ana ing Karang Kabolotan bakal nantang kowe melek-melekan ayo yen pancen kowe wong prawira tandingana Bathara Kala dewa lumaku sedina-dina dina iki yen kowe bangga tak rampungi budi tak pateni manuton tak kokop getihmu ndak badhok kulit dagingmu ndak temah-temah palungmu Semar Krodomong tapler kinatap duka yayasin ipi kumedhot padhaning lati lumembak penyukumambang Sang Wisnu Bathara arsang lebur bumi ora pangling Pandhawa iki ya aku golongane Pandhawa panenggake warku Dara aku malang kathak ning ngarepe Bathara Kala seret nyawamu mangerti Bathara Kala aja langap-langap waton kowe ngucap aja nyenggol kulite Kyai Semar Badranaya Werkudara mbrukno kowe wong Pandhawa anak 5 lanang kabeh urung tau diruwat tegese kowe mlebu ing sendang pangruwatan dadi panganing Bathara Kala aku ora wedi kowe bisa badhok Werkudara wareg sajeke urip ayo ana alun-alun Karang Kabolotan yen pancen kowe lanang rupa wani jembar ya wani metu jaba dening aku tak mamah kowe
duwek cangkeme Bathara Kala. Niku sengnes musuh sampeyan, Den. Jenengan niku mboten bakal kuwawa nandingi Bathara Kala. Mati bakal tak lakoni watone aku bisa nyelametake Kakang Semar Badranaya. Ngaten nggih. Mangening kecipta. Kula niku ngertos pengapesane Bathara Kala niku. Badan dika sedaya kula rajah kala cakra supados muwi kasekten dika kangge nandingi Bathara Kala, Den. Reng-reng rarasing pamiyat rengganing Puratulya Sri Cinawi sesotya sumawur saratesu mirat wong sirate mangilatate yaya taranggono sumawur ujwalanira kumanyar medal wonten tlatah Nganjuk nggih, Den. Mugi-mugi lampah ndika anggenipun depani dhateng Semar Badranaya mungsuh marang Bathara Kala saged nundung sangkala supados Sukerta wonten ing Karang Kabolotan menika saged kendang kapracondang nggih, Den. Kang becik ati
Anak-anakku kabeh padha mirengno ya, Ger. Sing jenenge wong nek nandur pari kuwi mesti okah suket-suket sing tukul sak kiwa tengene. Nanging yen to nandur suket tangeh lamun bakal tukul pari. Tole. Sing jenenge wong kang bakal nandur marang kabecikan mesti akeh pacoban-pacoban kang tumama, nanging yen pacoban kuwi mau bisa diadepi kanthi rasa ikhlas, sabar lan tawakal, nugroho agung bakal tumurun. Wadah ya kok ya gek ndang limbuan yo mah yo wis rasa kesuwen wis tengah rolas emang iya tole kowe Gareng Petruk Bagong sumusula on ibumu Dewi Senggani lan Dewi Kanastren nggone manjing ing guwa Paminto ngupadi banyu tawa pitung werna pitung rasa. Wah ya sendika ngesake dawuh Cemuris gandeng ana ontran-ontran saka Bathara Kala kowe tak dawuhi para kawula karang kadempel aja nganti kelepetan getih tabuhen kentongane kanthi nabuwa munggang pasewakan supaya padha slamet dole.
Sri